Togok yang malegak legok Trembilung kang Sorowito kang sabuk bandil ing hong teko-teko kok lambine wong tuwa diewer-ewer Slamet gong mengestune siwa Wilujeng wae, ku ngaturke bekti ya wae. Iya, tak tampa. Bagong slamet, Gong. Eh, mbiti, bilang. Andeng bilang lali aku. Slamet wae, bilang. Diku katur ya wae. Tak tampa Bagong. Mangestune wong tua tampan ana, tak gegem dadak. Ku kok cilik terus ta, wae. Ya karang kaya ngene iki wujutane. Heeh, sing penting sehat, sehat ya wae. Heeh. Sehat. Siwa Togok sehat, Wo? Yo, slamet sehat le, cah bagus. Sangeme kok sedo, Wo. Mbok wis kowe kuwi ngopo lho, karo jeneng wong tuwa kok mesti ngobok-obok sak penake dhewe. Jane kowe iki ngopo? Kok janur gunung kadingaren. Eh, diano mamu saya apik, Wo. Kok dadi saiki aku iki nderekke ratu sabrang, ratu sugih-sugih. Apa-apa biak biuk, kowe butuh apa tukake, butuh apa-apa tukake. Kae gambare sapa e, Pak? Gambar kuno. Kae to sing nang buri kae to. Heeh. Nganggo sandangan Jawa nganggo iket, Pak, nganggo iket. Kok lambene ora dawa. Tok plester, Pak. Aku orang pesen karo sing nglukis men aja nganti diketokke dawa mung ketokke demes kok. Asem iki. Iso dikon to? Iso. Kayane dimati kaya rupaku lho, Wo. Tapi ya, Wo. Lah, ra tenan to, apa-apa ditembung to. Gawanen-gawanen arep tok gowo, arep tok nggo majang ning omahmu apa? Heeh. Apa wis ditembok? Urung. Sandalke kandang kebo. Asem ya. Aku iki nang kene iki padhake abdine Ratu Gombinatara wis gambare sandalke kandang kebo. Ngopo? Ana apa? Ngene wa. Aku arep matur. Matur apa? Kurang-kurang bejane sisil sembire. Sisip sembire, sisip sembire kowe kelangan adi wa. Lho, adi sapa? Semar. Kok kelangan Semar piye maksude? Aku ki mbok nak meng niat kepengin bangun desa. Aku nglumpukke Semar karo Gareng karo Petruk. Pun kamu kabeh. Iya. Dedrek rembukane aku iki jane ra ndiragat. Aku terus nganti sumpah ro Semar-mar. Nang nganti aku ra kelakon bangun desa, aku sumpah aku gugat nang kayangan. Ngono kuwi Semar wis ngelekke, "Eh, Bagong. Aja wanton nyelekep. Omonganmu ki padha karo omong aku. Nang aku ra percaya." Lah kok jebule tenan? Jebule tenan piye? Pikulan pukulun. Nah, pikulan Bathara Guru ki rawuh tanpa murid. Terus arep boyong karo aku. Arep boyong karo kowe. Oh, dunggake ning kayangan dianggep aku ki salah mergo aku nibake sumpah, kayangan geger jare Bale Marti Kunda manik rungkat. Us. Kuwi omong sapa kaya ngono kuwi? Bathara Guru. Semar ya ora percaya. Terus Bathara Guru anu Semar ngandake jane lemu nduwe areng luputke Bagong iki mergo pawadan kowe sengit karo aku kok Bathara Guru. Geger pokoke. Aku ya wis ngerti nek Semar iki ya ora cocok karo Manik Maya iki wis suwe. Lah iya. Perang. Perang. Dewa-dewa kalah karo aku kabeh. Wah. Kowe gak menang karo dewa-dewa. Menang ning ming sithik rasa njaluk ya. Menang perang, menang perang. Aku iki terus Bapak Bathara Guru teko aku mundur. Terus Bathara Guru Semar pokoke Bagong tak boyong. Terus Semar muni ngene iki, nek Bagong arep tak boyong iki jole aku. Bagong aja tak gone kayangane iki jole aku. Sing muni ngono Semar kowe lah. Ah terus Gareng ya muni ngono, aku ya tegelem dadi jole. Si Petro ya muni ngono. Loh terus?
Semar diboyong neng kayangan karo Gareng karo Petro. Lho. Nek ngono kowe saiki ijen. Ijen mula aku mrene iki sejatine arep genahke gok. Wo. Apa? Si wong iki jare kakangne bapak. Aku ki sing tuwa dhewe. Nomor siji aku, nomor loro bapakmu, nomor telu Betara guru. Wo, terus kae? Bilung kae? Anak tikus. Waduh iki ki ya iki arep kaya ngono iki bekas ratu. Weh, lah kok rabang. Gundulmu atos kowe iki mbok ya dilarani le seneng main ngono ra. Ratu kok abang. Terus aku ki mbar P, nomor loro Semar, nomor telu Betara guru. Aku saya tak takon karo kowe. Arep kowe pisah karo Semar ki karo Semar rukun ora? Sing rukun ki mung aku karo Semar. Sing ora rukun karo aku karo Semar ki Manikmaya. Mula aku mbiyen karo bapakmu Semar ki digawe dening Manikmaya supaya mudhun ning jagat. Aja nganti aku karo bapakmu Semar kuwi duwe panguwasa ning Suralaya kuwi mergo nggone meri Manikmaya karo aku karo bapakmu. Jane dia anak Manikmaya. Terus piye? Aku saiki ngene. Pokoke aku mung pasrah karo Siwa TOGOG. TOGOG togok. Aku pasrah karo Siwa TOGOG supaya nyelametke Semar. Nek Siwa togok ora iso nyelametke bapak karo kakangku loro, aku ora nrimake. Ateges kowe kuwi dudu kakange Semar. Ming aku. Tan trimane Bagong suwek. Waduh. Piye lho? Wis monggo wong cangkem-cangkemmu dhewe. Ora edan kuwi ora. Lah aku tok kon ngopo? Aku terke ning kayangan. Terke aku ora ngerti dalane. Aku ora dong terus nek donge aku wis mangkat dhewe. Jare kayangan ki pucuke gunung ngendi? Kemukus. Utu. Himalaya, Himalaya, Himalaya iki ngendi aku ladeng. Ning nek kowe wujud kaya ngono kuwi engko tekan Sela Matangkep ora diparengake karo dewa sing tunggu, Kori Sela Matangkep. Sapa jenenge? Cingkarabala, Bala Upata. Cingkarabala, Bala Upata. Heeh. Kuwi buta loro. Loro-lorone nggawa gada, nek kowe ora dikeparangi munggahing kayangan kowe lagi mlebu ana ing Kori Sela Matangkep dituthuk gada sirahmu kowe pecah mati. Waduh. Wong kayangan iki gawat to, kono bodigate wae. Sapa Cingkara Bala-bala apa to? Heeh. Lah terus kowe salin wujud dadi wong sing gampang mlebu metu kayangan. Sapa kowe? Sing gampang mlebu metu kayangan kuwi ming bendaramu Janaka. Terus kowe tak dandani dadi Raden Janaka gelem ora? Asik. Wah iki aku kan greleng tenan iki. Janaka kuwi bagusé ra jamak-jamak. Pokoke aku kono nek dalan nek dibajul wong itu aku kan mampir sik lho wong. Ojo Janaka iki jual mahal. Lah ora tak jual murah pokoke. Pancen kowe iki ngeyel kok gelem to? Gelem. Kowe engko tak duduhi dalane mlebu wae. Nek arep ngamuk-ngamuk ana ing kayangan nyelametno bapakmu karo kakangmu sakarone ning aja nyampurke aku. Terus kowe dicampur apa? Maksudnya aku aja nganti tok gathuk-gathuk ke aku mung nulungi karo kowe nduduhke dalane. Siap. Piye iki le dandan piye? Ning aku bagus ta iki? Bagus. Kaya Ndara Janaka ta? Heeh. Ning aja pisan-pisan ketemu karo Raden Janaka iso dipecah sirahmu. Mergo kowe madani Raden Janaka. Waduh cilaka iki. Kudu sesingidan iki. Oh iya. Terus carane piye? Wis kowe saiki ngadeg jejeg. Tangane ning dodo. Meripati merem. Merem kabeh, ora merem siji. Engko arep tok trotro. Ora.
Aku saleh curiga iki karo kowe, Gok. Gok meneh ora. Siwa? Ha. Ora omong. Ngambet-ambegan. Tak suwunke karo sing gawe kostum menengo. Ora wangsulan to. Tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta dadi Raden Janaka muga-muga ketampa panjaluke Togog Yoga. Siap. Wis ngambet-ambegan. Wis ngono ya tata-tata. Aku tak ngerapal mantram sakti. Nek wis tak rapal tak suwun karo sing gawe urip supaya kowe iso malik Raden Janaka. Sebab sing iso mlebu metu kayangan iki mung Raden Janaka. Sakjane Raden Janaka ora bakal gampang mlebu metu kayangan. Mula dina iki kowe arep tak ganti Raden Janaka. Wis siap-siap. Aduh. Wah, suwe cangkemmu lho, Gok. Ile ngampet wis ket mau e. Omong wae malah pidato. Gewes. Ya wis, gewes, to. Gewes tangane ning dodo. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah. Ya wing sepi sumimen lenging kalbu pambukaning warana eling-eling nadyan wujuding panakawan parandire diwonge jawantah mila sak ciptane dadi sak sediane ana katarima panyuning kula rah catu goro ilang wujuding kula rah bagong nenggih panenging pandha satra ing madukara Raden Janaka. Arep nemoni lelakon apa iki? Ngapa iki, Gok? Ngiluwa-ngiluwa mlebu ning kamar tengah kae ana bifet gedhe ngiluwa. Eh, Ranggaya. Kanggre kurat Janaka kepruk bota kowe. Tenan aku ga nek dak sepele iki ngene iki. Mlaku kok njur halus. Togan. Wis ben nengki wae. Ngopo? Aku ngaturake kenging panuwun. Enggeng tanpa pepinjan toge. Padha-padha. Aku tuturno dalan sing anjuk marang kayangan toga malah jijiki wis benengke wae lho. Ayo melu lak aku tak melaku kowe ngetutke aku. Iya to Raden Janaka negi tindak maring kayangan. Lamun cinendro kaya sekar puspa warna. Rasa nganggo gendhing. Aneh-aneh ora. Kowe nganggo gendhing puspa warna barang apa? Raden Janaka tedhak dhateng kayangan Suralaya mawi gendhing lewung.
wis jan malah ora karu-karuan dadi wong atiku. Gong, Bagong. Ora ngono kuwi Raden Janaka kuwi ora sembrono, ora lucu. Sing tuwaju. Iya, Dege. Morayu dibudalake bebarengan padha numpak bis malam kok. Wis gek menyanggok malah kowe iki ruwake omongane Raden Janaka petuk kuwi. Malah dadi mumet siraku. Yo, yo melu aku. Ayungku tak duduke dalane anjung ning kayangan. Nggih, pancen mengguno. Ayo dibudalake. Tuguk, ayo mangkat saiki. Tuguk, ayo mangkat saiki. Ya ayo, ya nek mangkat. Ana togang, togong, togang, togong. Ora budal, budal. Yo yo mangkat yo. Ayo. Toko budal dino iki toko di wong desa do guyu kabeh. Janaka kok polahe sak karepe dhewe. Nang tung jen. Nang tumblak kontak tung jen. Nang tuk ngapa emang degok? Lha mlaku ku biasa wae. Wong desa do nang pinggir dalan guyu kabeh. Dong rasani Janaka kok edan. Gah aku nak tuan tuan aku, aku tak walek tak tuan tuan ni demit. Gah, nak tuan tuan aku. Ojo lali suarane Tokyo. Ayo budal Tokyo. Ayo mangga tuan.